Kuncine lawang suwarga lali. Tugas sampean kabeh ayuh sina utayendo agawe bagus sapa muslim agawe bagus ilang kuliman maris kabeh wong maris kabeh wong kodaro kang kuwasa sapa muslim ala yang atas iman mindum aiminal muslimin maing barang istanto akang kuoso sopo muslim ya muslim KPP ya rujuk ya iskatu muslim layu mayizu jombeda-beda no sopo muslim bainal ahli antara keluargane wa ghairil ahli yang liyane keluargane sampean nek kamen hubungan karo masyarakat ojo di beda-beda no senajan sampean kuoso males nek kira-kira sabar ya di beda-beda no jadi beda no antara keluargane karo wong liya nek hubungan karo wong Islam sing ramah tamah wah iki hebat nek iso dipraktekno ya kau Islam kudu gelut ya sak kancane pecah belah gara-gara organisasi-organisasi partai-partai ruya dan cerita ano rawa cerita sapa Ali bin Husain anabi songo bapaknya Ali yaitu Husain anjadi songo mbae Ali wong Ali mbae Husain mbae bapaknya Husain Ali mana Sayyidina Ali Ali bin Husain bin Ali radhiyallahu anhum kala ngendika sapa jaddihi bae Ali ngendika yaiku Sayyidina Ali kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika isna'il ma'rufa agawe sapa sira al ma'rufa ing kebagusan-kebagusan sing seneng lakone apik ya Kanjeng Nabi ngendika ring Sayyidina Ali fi ahli ing dalam ahline ma'ruf ahli sasarane cara saiki agawe kebagusan iku kudu dicocokno karo ahline wa fi ghairi ahli lan ing dalam liane ahline makruh maksudnya kaya apa sama wong NU sing apik marang organisasi NU sing apik karo organisasi Muhammadiyah sama wong Golkar sing apik karo wong PKB karo wong P3 siji partai jadi gede-gede no sing penting agawe bagus podo islami bahkan merek liane Islam wong apik fa'in asob ta'alahu mongko lamun agawe kebenaran siro ahlahu yang ahline ma'ruf ya fa'wa mongko te asob ta'ail isobah ya asob ta isobah pas sasarani bener iku alu ahlul ma'ruf ini sampean agawe kebagusan ring koncone lah kok pas oh iki wong miyang dibantu gawe jaring wong belah dibantu mai pacul pas sasarane wong tani dikai pacul wong belah dikai jaring pas wa ilam tusib lamun oga ora agawe kebenaran ora enak anu beka podo wa intam tusib lamun ora cocok siro ahlau ing ahlu ane ahlul ma'ruf fa anta ta siro iku min ahli stane ahlil ma'ruf samun mbah bantu la ono wong belah kok dikake pacul ha sak kena dimanfaatno gak apa-apa la ikulah samun kudu iso wong wedok kok dikake sarung ya kok dikake keluargane
Nek wong wedok mbantu ya dikae kudung, dikae nopo iku gelang. Nek wong lanang bantu kae sarung. Nek kapan sedekah ana ing wulan poso, sasarane sing tepat. Iki kanggo sahur, kanggo buka. Semoga nalikane kondangan ya ngono ya. Bagaimana supaya sing disuguhne iku sesuai dengan kebutuhane wong sing disuguhi. Wa anu lan songo Sayyidina Ali maneh. Bisnati kelawan sanad-sanade ai, sambung-sambungane hadis jenenge sanad. Kala ngendika sapa Sayyidina Ali? Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika Rasul akli ba'da dini at-tawaddud ilan nas. Rasul akli utawi cuma ndase ca nggunakno akal. Utawa gawe akal sing sempurna iku Rasul akli. Sing diarani wong akale sempurna. Nek ngerteno ngono. Pak Dadin sausih urusan agomo, sausih ditoto agomo, ditoto akal. Akeh lho undang-undang sino agomo gak ono, sino to akal sampean. At-tawaddud yaiku rukun ilanas maring para menungso. Sing kasih sayang rukun karo menungso-menungso. Iku perintahe sausih perintahe agomo. Wasdina ul ma'ruf ila kulli birin lan agawe kebagusan ila kulli birin maris kape wong kang bagus wa fajir wong nakal iki pedoman mana iki istina ul ma'ruf ila kulli birin wa fajir sing apik ring wong apik lan sing apik ring wong nakal. Nah carane kaya apa nakal dielingno dikandani. Lagi lah sing apik karo wong Jawa, sing apik karo Cina ngono. Lho wae cukup Jawa ne tok ae. Sing dicekali. Iki kabeh pedoman kanggo semuanya lho yang ini ngene. Kala Rasulullah ni kala Abu Hurairah ngendika sapa Abu Hurairah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku layakul ahadun biyadi fayanza ora apa nyekeli sapa ahadun wong suci biyadi astane Rasulullah. Nek ono salaman tangane kanjeng Nabi dicekel rapet kok fayanza mongko nyopot sapa Rasulullah ya tawe astane Rasulullah kok ditarik nek gak. Aku kadang-kadang narik dong, kakean sih salaman kok, salaman nung seket nung terus wuyo, tarik-tarik ini. Jadi salaman gak usah ditarik, iku nih kapan ijen-ijen kejepunnya wong akeh, gak karuan kaya gini. Nah tamu nih sak pirang-pirang aja, kepaksa nih salaman tak tarik, mergo cek nah wis. Nih gak ditarik, gak mulai-mulai ya. Nih mari pengajian sing antri, ngajak salaman, tak tarik, saiki ya. Pak pertentangan dengan iyo soal situasi menentukan. Kata aku nasi ngono ono arroh julu sopong lanang wa ikut tahu ya arroh julu ke ala diwong. Yurjilu kang ngecul noro julu ing yadi. Lah wong sing dijak salaman itu sing ngecul no astane kanjeng Nabi baru kanjeng Nabi tangane ditarik. Walam takun nano raono taro rukba tahu khorijatan an rukbati jalisihi walam takun nano raono sopo siro taro iku ningali sopo siro rukba tahu yang dengkuli Rasulullah orijan ale metu an rubati jari si songo dengkule rewang lungguh Rasulullah apa juga kanjeng Nabi ndesek nek lungguh niku lho kok kanjeng mengarep dhewe gak ya jejer acak dengkule iku jajir
nek mandek ngulon dengkule pinggir kulon jejer kan ngarep dhewe ngono ga. Ya kaya sampean ngaji jejeran kaya ngene iki itulah Kanjeng Nabi biyen. Kadhe ana tempat khusus kaya kene ngulang ngene iki, ana tempat lungguh dhewe. Kanjeng Nabi biyen gak ngene. Kula gamane. Walam yakun ora ana ahadun sapa wong suci yukan limi ngomongi sapa ahadu ing Rasulullah. Ila akbal ange madhep Rasulullah ali mara ahadun biwaji kan wajahi Rasulullah. Nek ana wong ngajak omongan Kanjeng Nabi langsung Kanjeng Nabi noleh diadepi wong sing ngajak omongan mau. Gak disingkur gak. Suma la yusrifu andu. Mungkar-kar orang ngengok akan sopo Kanjeng Nabi hu ing wajhihi andu song rojul. Gak kok Kanjeng Nabi raine diengok non gak diadepi terus nek kapan omong-omongan karo menungso. Kata yafruho saya ngong rampung akan sopo rojul mingkalami song omongane rojul. Sampai wong sing dicak omongan wong tutup omongane baru Kanjeng Nabi noleh no sirai sikut toto kromo mana lo jangan ngono-ngono kodi titani saman cik iso wong Islam cik iso ramah tamah koyo Kanjeng Nabi bien gak kereng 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 koyo wong dia wamina aimin hukukil muslim diantara tugas-tugas wong Islam mana tugas sampean mana opo cah ala ahadin minu ila bini ala yudkhila yanto ojo nglebokno sapa wong ya wong muslim ya kadang wong kadang muslim padha bae ya ala ahadin ing antase wong suci minu sangga al muslimin ila bini kejaba lantaran izine ahadin. Dadi nek kapan sampean diundang kondangan omae koncone aja ngajak kanca cah kejaba izin dhisik eh kula ngajak nur konjen iya gak apa diundang kok ngajak kanca oleh berkat dobel ta oleh balyas takdin balik jaru idin sapa wong muslim ya selasan ambal kaping telu jalu izin gak krungu jaluk mana sampai ping telu gak apa-apa. Kalau ngeri ngajak nur konjin, enggak mau bu. Iku telok-telok dicek lo ini ki. Iki acara kondangan jani, acara mudahyo suci mana lo ya. Diundang kondangan, jo ngajak konco, kejopo izin tuan rumai. Lihat dalil ini ki diterapno lo. Nanti mudahyo gak usah kare izin-izinan, ada konco. Mudahyo ngeloro telu bareng, lo nuwun monggo. Lah sing nganggo izin nek diundang kudu izin nalisane sama ngajak kanca. Fa lam yu'adzin lamun orang ngidini sapa ahadin. Lahu maring Allah yudkhil ala ahadin mindum illa bi ini. Kana rujuke ya. Lahu maring wong ya. Insoro famo ke Bali yo sopo wong nek gadi sini lo medayo ngajak nur konjen ojo ya balik ojo dijak ikulah ceritane kasarane bahkan iki bisa diadili ditanteni nek sama medayo gadi sini yang balik mulai ulun ulun wis kungkwe yang balik mulai sampai kaya ngono lah noto nih. Lah ngene temen kabeh sak donya sing tata kramane sampurna menok Jawa. Jawa rukun. Kala Abu Hurairah ngendika Abu Hurairah radhiyallahu an kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al isti'dzan utahe njaluk izin. Iku salasun. Iku macem telu. Falula dagang kawitan iku yastan situna wasanya yastaslihuna
ya dinun ayatune yastansituna iku dari ansitu wasma'u podo apa meneng daya yastansituna podo meneng sopo ahluhu ya. Jalu idin macam telu ini sopo kape meneng keluargane mau nomor loro wasaniah ku yastaslihun agai bagus sopo ahlu wes agai bagus nompo sampean nalikane jalu izin wasani saya tahu-tahu ku yakzinu nangizini sopo ahlu au yaruduna atau nolak sopo ahlu njalu izin iku yo lho iki bisane oh kabeh kok keluargane meneng keluargane apik ramah tamah baru keluargane ngijini nek kira keluargane mentang-mentang oh aja ditampa yo aja iki arane rukun kabeh mau sama medayo rumah konco sampean bujune konco aja ditampa iku ya aja medayo mulai kapan maneh ana to ngene iki lho sing angele setengah mati tapi sing iso ditata ana Jawa iso ya ramah tamah kaya ngono kabeh wa minna ay min huquqil muslim ayu khaliq ajami kopta hak kau pai kop yu holik nge ayu holik kau yang tau gawe toto kromo sopong aljami aing sekabe ane keluarga ane biholukin kelawan toto kromo kang hasanin kang bagus jadi saman kudu lereng keluarga ku sing apik tata kramane. Wayu amilalan hubungan wong hum ing aljami. Biasa pitori kodi kelan milang-milang tata carane yu amilae tata carane hirujuk ring wong kenek ring di khulukin khasanin ya kena sampean kudu apik kabeh ring tata kramane keluarga keluargane hubungan tata carane kaya apa balik mana siji desa siji cara cek rukun atau esak keluarga lan keluargane kancane fa innahu in aradhalika al jahil bil ilmi wal umi bil fikih fa inna sak temene wong ikuin aro dalam mengarepno wong liko al jahil ing ketemu wong bodho bil ilmi lantaran elmune wal umi bil fiki umi kalau saya gak kata umi makna murah simpenak macam-macam wong kang buta huruf ngono wae ya wong buta bil fiki kelawan fikih kelawan pengertian-pengertian nek kapan wong bodho ditemoni yo lantaran dibasani kadang-kadang wong buta huruf ya carane kaya apa ngene iki lho hubungan kekancan gak padha lho kancane pinter ngono kancane bodho ngono bahkan kancane buta huruf aja ditulisno wong kancane buta huruf ditulisno nganggo pulpen ya ora iso maca wal ayi bil bae wal ayi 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 wong bisu gak iso ngomong ya bil bayan kelawan apa bae niku yo keterangan ya kata enak ayo nek saman omong wong bisu nganggo apa bayan ya yo kadang nyuting-nyuting kadang mendelik kadang lho
terangan-keterangan. Keterangan piye, Mang? Wis dikarang dhewe ta lah nek kapan sampean omong karo wong bisu kudu iso mbarek nyudang-nyuding keterangan. Bil bayan. Aza wa ta'aza. Aza wa ta'aza. Sing tak ada itu wata ada tombol loro sapa wong ada ngelarakno sapa wong wata ada tombol loro sapa biasa itu kadang-kadang kene mendelik ing kono kadang-kadang kono mendelik rene kadang-kadang kene nyentak runo kadang kono nyentak rene iku maksudnya ada wata ada ya ku biasa ya ngono iku lho ono sing nyenengno ono sing gelakno wa minna ain hukukil muslim ayu wafir al-masyayih ayu wakir ya yang temulia no sopa wong ya muslim ya kekujuan duri ku mulia no muslim al-masyayih wong tua tua ini sampai aja medui wong tua tuh dimulia no boso nih ngomong be wong tua tua jadi kon-kon gak bodoh sama ngomong wong tua karo ngomong ring bucah nom-noman iku wa yurhim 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 kene gawe kawelasan sapa wong asibane bocah cilik-cilik nek sampean petuk bocah cilik-cilik akeh dhuwit lah cah bocah cilik akeh roti nek seneng kala Jabir ngendika sapa sahabat Jabir radhiyallahu an kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan nabi ngendika ngene laisa minna man lam yukir kabirona walam yarham saghirona iki pedoman mana ngene iki wajib apal ngono laisa ora ana kumina staseng golongan ingsun wong gak termasuk umat Muhammad golongane kan nabi man sapa wong lam yuwaf lam yuakir kabirona kang ora mulya noman ing wong tuwa-tuwa kita. Ayo nek sak kamulyakno wong sing luwih tuwa timbang sampean, gak termasuk wong Islam sampean. Walam yarham ora welas man sohirona wong cilik-cilik kita. Nek bare wong cilik sing welas asih. Dadi nek maksud kene nek wong tuwa tu kudu basa dereng cah cilik-cilik gak usah boso bahkan boso nek wong tuwek nemen oh panjenengan sedok tuwek oh sampean peracak riko ring bocah cilik konak kon ana kon riko sampean panjenengan lho ngene iki sing ana mek nok pulo Jawa nok Indonesia Arab gak ana Inggris wis gak iso dilara iya yu Inggris ya Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanya nabi ngendiko min ijlalillah ikramu dhisyaibah al muslim ini pedoman kabeh niki min ijlalillah kusta saking mulia marang Allah diantara mulia marang Allah ikramu dhisyaibah wal pedoman ini utai mulia no wong sing uwanen di saibah itu yang rambutnya putih uwanen al muslim kang islam yang no wong tua rambutnya putih lalu jenggotnya putih ini kudu dimulia no ini ngomori wong tua panjenengan ngomori cah cilik kon gak bodoh jajal warap orang wong tua anta, rencah cilik anta wong Arab, ayo latihan boso cik iso kaya wong Jawa tapi aja nyalano nek sing ngebegi swarga mbiyen wong Jawa dudu wong Arab gak iso boso sing pinter boso tata krama ku wong Jawa wa min tamami taukiril masyaikh lan iku stasane sampurane mulyakno wong tuwa-tuwa nek ana wong tuwa-tuwa dibasani ya nek ngomong ala takalam yen to aja ngomong sapa wong wong titik loro ya baina iki antara ana ngarepe masyayih ila bil ini kecobaan antaran izin nek sampean ape mlebu
rengono kumpulan-kumpulan wong omong-omongan wong tuwek-tuwek ijin dhisik mbah kula badhe mlebet monggo kene nuwun monggo iki ape sampean mlebet omahe wong lho kudu illa bil izni izin izin kene ka nuwun izin ka njaluk izin ka tapi nuwun iku tata cara wong Jawa semono capek monggo gak mlebu aja ngono monggo waqala Jabir ngendika saka sahabat Jabir qodima qodima teko wafdu Juhainah sapa utusane negara Juhainah iku siji ning kampung Juhainah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wah ono utusan teko kota Juhainah sowan Kanjeng Nabi wong pirang-pirang. Makom kok ngadeg ulamun sapa cah nom liat kalam arep ngomong ulam dadan bocah sek nom. Si umur 13 tahun ngadeg ape ngomong. Dicegah mek Kanjeng Nabi le wong tuwa to pirang-pirang kok sing ngomong cah nom ge umur 13 tahun faqala ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo sing cilik ngomong faena mongko ikono di alkabiru tekang tuwo kang gede sing gede yo sing dadi oparane kemau makili mau ojo sing cilik sing makili ono wong 30 sing makili bocah umur rasaun ojo nek iso sumur 45 tahunan iki arane duwe tata krama lha ngene terus sambung lho dadi hubungan ngono hubungan ngene sak piturute padha karo saiki mosok cah dadi anu bupati ge umur 12 taun ono ae aja cah aja ngangkat bupati umur 12 taun ayo diangkat sing umure wis 50 taun ta 40 taun iki ngangkat dadi bupati dadi petinggi gak oleh petinggi umur 5 taun ono bae goblok yo larangan Kanjeng Nabi lho ngene-ngene mau mah fa ainal kabir diteni dawuh Kanjeng Nabi ojo sing tuwa dadi pimpinan wa fil khabari dalam siji ning hadis Kanjeng Nabi ngendika maneh ma waqara sabun syaikhon ila qayyadallahu lahu fi sinnihi ma waqara ora mulyakno sapa sabun wong nom syaikhon ing wong tuwek ini ada sama saya nama gelem mulia ada ustua ini tingkat sanawiyah gelem mulia ada bucah tingkat aliyah bagaimana illa qayyadallah lahu angin bakal ndadi ada sebab ini ya ndadi ada sebab sopo Allah lahu maring sabun visini in dalam fi sini sak nemu rod ya ing dalam waktu wustuwane ya umure gak enak ya waktu wustuwane sabun man ing wong yuakir kang mulia no manduk ing sabun iki kata-kata tak wolak wali ya dawe Kanjeng Nabi ngendiko ya no bocah nom-noman gelem mulia no wong tuwo temen wong nom besok nalikane itu bakal dimulyakno wong artinya mek ngono ja tapi sedo angel mah nek ana bocah nom-noman ya sampean gelem mulyakno wong wis tuwa-tuwa temen sampean besok bakal dimulyakno bocah nom-noman kabeh dadi saiki bocah sing tingkat sanawiyah kudu mulyakno tingkat aliyah aliyah mulyakno nek ngene wis perguruan tinggi lan ngene ditata kabeh cek rapi mulyakno nek kene basa dilante sampean omong ring bocah sing wis nanggone S1 sampean gek aliyah basa badhe dateng pundi saking pundi basa iku tata krama dilate supaya tata krama basa dicekeli sampai kiamat iku apik-apike kelakuan ana ing pulau Jawa wong Jawa iso basa wong Arab gak iso basa lha tapi apa mana wong nyatane iya itulah kakak sarane
wadi bisyaratun wadi utawi ikilah hadis ya bisyaratun bebunga bidawamil hayati kelawan langgenge urip ini gambarane apa tak kok qiyadullah fi sinnihi man yuwakiru oh bakal dadi wong mulya bakal dimulyakno bisa nalikane hari tua sapa ya wong sing nalikane sek nom-noman mulyakno wong tuwa-tuwa bakal dadi wong mulya bisa nalikane hari tuane wa hadi bisyaratin bebungah bidawamil hayati kelan langgenge urip malah sihat sampai itu faliat tanabah becik sadaro sopo wong to ilingo sopo kenek lah maring bisyaro iling lo cah nek bucah nom-noman gelem mulyakno wong tuane bisa nek tuwa bakal dimulyakno bucah nom-noman iku diteni iku fala yu li taukiril masyaih ilaman kondolol pituli fala yu faku ora den paringi pitulung ditau kirilah kaya naja ditau kiril masai ilaman iya to mari mulia no wong tuwek tuwek gak mungkin saman oleh pitulung iso mulia no wong tuwo tuwo ilaman kejubo wong kodo kang mutusi sopa Allah lau mari man pitulil umur kan dawane umur ketorone bocah umur itu ayo tandane kaya apa mulyakno wong tuwa-tuwa. Iku tandane wong calone umure dawa. Ane sik enomno mati gak mulyakno wong tuwa. Anggone gampangane kasarane tandane sampean umure dawa-dawa nek kapan ngomong karo wong tuwa basa cahya. Sik duwe tata krama. Calone wong sing umure gak dawa gelis buang kok ngomongre wong tuwa gak basa. Kon itu kon ndi? Mbah, teko ndi Mbah kon, Mbah? Ojo. Lah ngene kabeh dudu kok basane tapi ngatur tata krama liat omongan di tata. Kaya apa carane? Cek umur sampean dawa, rukun sampe tuwa. Soale wetaca cara ilmu alami lho. Nek sampean omong ring wong-wong mau mangkel gara-gara sampean kuku. Kon to kon di mangkel, mangkel iso ngetono aura-aura. Biyon-biyon hawa-hawa sinar merah. Lagi ndoleki ring sampean sing mon kon to kon di iki mlebu ring tapak kaki sampean iso dadekne sam umure kalong. 50 dino kalong setahun. Mergo apa? Iki ganggu dadi penyakit, penyakit paling berbahaya. Penyakit teko hawa iso mlebu utek liwat sum-sum gara-gara ngomong gak enak karena biasa ngomong gak enak ring wong tua-tua muda kualat itulah gampangannya nanti saya waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'atu ya ora bakal jumeneng apa dino kiamat hatta yang kuna sehingga ono alwaladu sopo anak goidon goidon eku nyusahkan marang wong tua lorone goidon aili abawaihi nyusahkan marang wong tua lorone mangkelakan marang wong tua kene dino kiamat gak bakal jumeneng kejopo lo nek anak iku mangkel nore wong tua loro ne iku kiamat kecil ya sampean bakal gelis mati nalikane sampean mangkel no bapak mbok sampean artine ngono ya sampean gak bakal mati-mati uripe dawa-dawa janji sampean gak mangkel no pak ne mbok ne lah ngono ta nek diarteni dawa lo artine iku di pedoh mana penggelis mati silakan ngelak no hati ini pak nimbo nih berbagai cara jalan malah sama gelis mati lataku musa'ah hatayaku nal walat hoidon maksudnya ngono wal mator
Koidon walmator lan udan. Koidon alwalatu koidon walmator koidon. Apa cakok nek ngene kon maknane? Nafsu wal mataru qaidun wal matan ono paudan ayaku nal mataru qaidun apa sing penak maknane qaidun iki macam-macam iki maknane nek kapan gak nemokno telat gak enak sirno gak enak apa casing gak udan-udan diarani apa lambat oh gak penak kok itu maknanya gak kena lo cah diurus sampai udan ya sajane tapi kini sak digawe sindiran gak mungkin dina kiamat kecoba udan mau lambat wis makna lambat kene arepe watafidu li'am faidun lan iki maknane banyu apa saiki makna asli ya watafidu li'amu lanus luber Ali amu sopo kang olo-olo faidon tawan luper temenan. Wis wong beling-beling di amiku wong beling-beling ya. Di mana-mana wong beling gak karu-karuan minum-minuman ayo kono. Ya kaya apa? Ya kan iki lah. Mosok nang Jakarta wong bagian noto pajak. Kok korupsi sampai pirang-pirang triliun. Ona ana enakal. Serebetan montor tabuk-tabukan ae kecekel kabeh. Iki sak pirang-pirang nang Jakarta kecekel. Duwe ono sitok korupsi nang sampe 3 triliun niku piye ta aja kok kebangeten. Yo ngene iki lho. Termasuk opare wal mataru qaidun. Wa tafi dulli am faidun. Wa yang hidul kirum. Watahi dul kira muhoidon lan sirno waduh aja maknane al kira musopo mulio mulio hoidon lan sirno temenan sirno pengen ilang lah wong sing ape-ape entek wis gak ono ape-ape lah kaya apa gak tau sekolah madrasah gak ngerti agama gak ngerti apa lah dadi polisi lah ngono tuh kaya apa wanto tokormo gak iso kok dadi polisi ya bijat kabeh gak karu-karuan ini proyek no Indonesia ini iso sing diabadikan pendidikan agama khususnya pondok pesantren Kunegoro iki sing iso dadi ana gemari paloji kuwi sak donya sing pondok pesantren lengkap mek no Indonesia tok delok ta no pondok pisan pisane tapak presiden cek roh lho koyo apa no pondok nah kok iya dadakan nek Jumat sama pirang-pirang ewu dilatih tata krama iku lah gampangane waya jetari asohir alal kabir waya jetari lan wani asohir sapa bocah cilik ala kabeh ngatasé bocah gedhe. Wah nek bocah cilik ge umur 12 tahun nantang wong umur 40 tahun ya mari ya. Wong bocah umur 12 tahun gelut ndak umur 40 tahun. Iku sindiran aja. Niku termasuk apa? Lah ya cah wong Pak Lurah kok nantang Pak Camat ngene. Wong Pak Camat kok nantang Pak Bupati. Iki tandane ape dino kiamat. Ya, omane kate le menteri nantang presiden ana maneh. Walai mulan wong kang ala alalai alal karim iku maksude wani marang wong mulya-mulya. Wong beling-beling malah nantang wong mulya. Iku mah Pak Iyi nantang Pak Bupati.
iki tandane sampai dino kiamat dadi kekiran gak karu-karuan. Watalatuf bisibian min adati, watalatuf utawi kasih sayang. Bisibian kan bocah-bocah cilik. Iku min adati rasa sing kebiasane Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakana ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakdamuku teko Kanjeng Nabi minas safar songo lelungan. Kanjeng Nabi kek teko lungo, aduh biyen numpak unta, sese saiki numpak pesawat, numpak motor. Fayatalaka mongko mapak ku ing Rasulullah sapa asibian bocah cilik-cilik Kanjeng Nabi teko lungo ning negara luar negeri teko di papak bocah cilik pirang-pirang mungkin yang jalo jajan ya pemain bocah cilik payah kifu mongko leren Kanjeng Nabi Ali mengatai sipian Kanjeng Nabi leren nah saya lunggo-lunggo tak kei jajan sumayak muru bihim fayur fa'una ilaihi warfa minum bayna dahi wa min khalfi sumayak muru mongkari merintah no Kanjeng Nabi bihim kelawan sipian Mayur fauna mongko den angkat sapa sibian ilahi marang Rasulullah. Sak cilik-cilik cilik ngrene sing cilik ngrene dikai jajan kabeh. Mayur fau mindum mongko den angkat mindum bainae dai. Sangka sibian bainae teno ngersane Rasulullah. Wa min khalfi mburine Rasulullah. Bocah cilik-cilik lu kerutu-kerutu-kerutu nok ngarepe nok ngurine Kanjeng Nabi dikeki jajan iku Kanjeng Nabi biyen ja nek teko lunga wis tata-tata tuku jajan kanggo bocah cilik-cilik engko didum-dumi iso ngono cah angel ya ngene iki cah hadis iki dawuhe Kanjeng Nabi lho hadis iki jangan dianggap main-mainan begitulah gampangane ndi terusé mau wayak muru asambahu ya lan merintahno Kanjeng Nabi ashabae sahabat sahabate Kanjeng Nabi ayah milu ing yen to purung gendong sapa asab mbak dom estae sibian lan ono bocah sing kek cilik digendong ditukno Kanjeng Nabi sampe ngono lho Kanjeng Nabi nalika teko lunga sayange ring bocah-bocah cilik-cilik sampe digendong gak karuan mau marupa tafakhara kadang-kadang sombong asibian sawo bocah cilik-cilik pada talika sausia mengkono-mengkono mengkono-mengkono di nage aib talaki ya talako aibadat talaki sausia petuk Kanjeng Nabi aku petuk Kanjeng Nabi aku salaman dari Kanjeng Nabi aku diambung Kanjeng Nabi cilik-cilik mulai itu kondok kancani wayah kula mongko ngucap sama mbak itu setengah sibian di mbak dirmaring setengah hamalani gendong ni ingin sun sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina ya dayono ngersane Rasulullah hamalani Rasulullah baina ya dayu aku digendong Kanjeng Nabi gendong ngarep awakmu wah hamalan gendong Rasulullah ka ing sira antasira waro ana mburi Rasulullah. Awak digedhong nang nguri nang gegere aku digedhong ngarep sampe melite-melitenan. Ku seneng sing digendhong ngarep ana sing digendhong nguri ya cilik-cilik. Yo ngene kula Kanjeng Nabi. Nek dicekeli ki pedoman sampean kabeh nek Kanjeng Nabi ku ramah tamah welas asih. Lho sampe sopan santun cepeti tapiti. Kok iso apal kulo ya, melitemu gak mbakat. Waya kulo mbak dumlan ngucap sapa setengah amba waya muru waya kula ngendika sapa Kanjeng Nabi kepada gak kelu saya waya kulo mbak dum lan ngucap sapa mbak dum setengah sibian waya sibian kabeh
amaro merintano kanjeng Nabi ashabau ing sahabate kanjeng Nabi ayah milu ento gendong ashab kae sira waro ana mburine ashab. Oh kon digendong sahabat, aku digendong kanjeng Nabi. Sampai bocah cilik memelite-melitenan, bocah cilik pirang oyo-oyoan, ono sing digendong ngarep, ono digendong urung, ono digendong sahabat. Nalikane Nabi teko lumado. Iso jangan ngono sama teko pondok iso. Oh, kruyuk-kruyuk. Iki lah ramah tamah koyo ngene iki dipraktek nalon-nalon no Indonesia. Juga dadi wong kereng Indonesia ramah tamah mbek bocah-bocah cilik sak piturutin. Itulah gampangane. Wa kana yukta bisombi asohila ana ana yukta den tekakno. Den tekakno sapa bisa bocah cilik asohire kang cilik. Ono sing bocah sak cilik digendong. Di madhep no kanjeng Nabi tujuane lihat uwa supaya ndongakno sapa kanjeng Nabi lahu maring sobi. Pelune ditungakno dadi nek wong-wong maring dhe anak dijak sowan kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampe ndongani anak kula cek slamet yo kanjeng Nabi. Bocah cilik-cilik nek lahir digendong mbokne sowan kanjeng Nabi kanggo ndongakno. Ini-ini titeni cah hadis-hadis ini juga kok wereng wong Islam kok kereng kok yang peciran bil barokah kelan barokah. Wah wali samiyahu becek ngarani kanjeng Nabi gawe no jeneng kanjeng Nabi gawe no jeneng kanjeng Nabi ing sobi jadi teko perulih kanjeng Nabi anakku sama jenengi sopo. Kuwi ngono cah ana wedok. Teko mbek bojone. Lah anake sik cilik kon mai jeneng ana bae. Tempakne gagal jeneng ngono dhewe kene. Ora mboten mantep nek mboten sampean ora jenenge elek dadi gawe. Ditiangi kucing ya apa. Samamu ade kok. Tapi angke wong saiki bolak-balik rene mek kon gawekno jeneng anake. Tapi sak mangape cangkemku. Wal yakhudhu wayang do'ahu fi hujri fayakhud mau ngalap kanjeng Nabi ngalap hu ing sohir fayakhudhu ndi po wayang do'ahu mau nyeleh kanjeng Nabi ing sohir fi hujri nyelempang kone kanjeng Nabi mbok ni ku anak isek cilik juga suan kanjeng Nabi kon mai jeneng digendong kanjeng Nabi dipanggu mbek kanjeng Nabi. Jadi kita luar ramah tamah wani saya jadi bupati ngono. Nek on desa desa gua anak lu digendong Pak Bupati akhir kelem karena karena bingung ya ngono padha mek aku. Ayo kayak jadi bupati jadi menteri petita petiti cucayo sampan yang sopan santun niru ngene iki lho cah iki diarani tata krama iso kira-kira kene gak patek iso. Farubama bala kadang-kadang nguyoh asobi sobo cacilik faya sihu bihi mongko bengok bihi lantaran bala baulu sobak duman setengah wong waro yaro kang ningali mandu ing sobi ya kan digendong kanya Nabi dasar nguyoh wedok wisan wo. Iya saiki ana sempake ngono biyen durung ngono. Biasa kanjeng Nabi nggendong bocah cilik diompoli diuyohi ya ngono kelakone. Iku kanjeng Nabi iki dalile ana kene. Paya kula mongko ngendika kanjeng Nabi la tazrimu asobi baul la tazrimu aja megot sapa sira kabeh asobia ing bocah cilik. Baulau ing uyoi sobi cajar no ya jane ono bocah cilik nguyo ojo dipedot sakno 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 payada ahu mongko apa nyeleh kanya Nabi hu ing sobi mari nguyo baru diserah no diseleh hata yuhdi oka enak ya tak nyeleh ya payada ahu pi enak aja bocah cilik nguyo menyalahkan tapi kok ninggal kayak nak
Nyana bocah nguyo dijarno meneng ngopo ngejarno. Ya ada ayo lemakna macam-macam. Ayo piye ini ana bocah nguyo nonggone pangkon sampean terus sampean jil apa apakno yo sampe nguyoe mari. Iku fayanda. Diapakno? Ini kalau ngomong bahasa ini yang sing kangelan, ninggal lega. Nguyo dicekel ibae sampe nguyoe mari. Lu nyekel bocah cilik nguyo nang pangkone warani adaa. Apa cara-carane? Gak nemokno padha mbek aku. Lanang-lanang ya adaa iku apa? Gak nyeleh. Yo gak nyeleh. Ya iku ya adaa. Cara-carane sakarmu pikir dhewe padha gedene. Sampai nguyoe mari gak diudek-udek itu Kanjeng Nabi. Sumaya yufrihu min du'ai lahumu kari-kari nyempurnakno Kanjeng Nabi min du'ai songo dungane Kanjeng Nabi lahum maring sobi mau maru didungakno masih nguyoh di anu leren sik meneng baru mari nguyoh dungane mana ya Allah mugo-mugo ajane dungo nok Jawa iku cara Jawa bae lho cah gak usah cara Arab ndungakno ngono-ngono iku. Ya Allah muga-muga lare ingkang kula gendong niki umure dawa lho. Muga-muga ndek anak akeh lho. Ojo kok akeh lho saiki donga-donga to tapi gak ngerti karepe. Aku dhewe sakme gak keduga. Nono kiai ndongani mari tahlilan bebarengan wong pirang tuwa meneh 3 jam setengah ono kowe. Ono-ono kiai di Jawa Tengah. Ojo yo nek ndonga nek ana tahlilan bebarengan ape ojo dawa-dawa. Mundak wong sing kesusu lunga malah gak sempur gara-gara donga sampean donga kok dawane 3 kilo setengah. Ono iki warne gak duwe tata krama senajan liwat donga. Mergo kedawan berarti kiai ne sing donga gak duwe tata krama, gak duwe sopan santun, dawa-dawa. Oke ini pengalaman cah wis niku wis urip nang donya suwe. Dadi pengalaman mek ngono-ngono iku. Wong termasuk penek tahlilan gak padha lho. Nek tahlilan sama nang masjid silakan la ilaha illallah 3 jam setengah gak apa-apa. Apa nek tahlilan wong selamatan ojo la ilallah 2 menit setengah bae ya. 3 menit. Iya iso. Yo ngono carane wong toleransi. Wah, wah, alhamdulillah gak suwe-suwe. Cocok. Barang gak mari 3 jam buat do goblok kan ngono. Iku ge maca la ilaha illallah nang tengah-tengah tahlilan. Ono suwe ono gak suwe iku ditata dhewe. Termasuk mahalul qiyam lho. Ya harus dipraktekno lho. Riwayat lahire Kanjeng Nabi diwaca terus ngadeg sedaya tapi aja suwe-suwe kejaba nek nopo. Langgar kene sak karep sampe pagi gak apa-apa. Ini kapanan wajo mahal kiam sesuai-suai roca lo ayo lamongan gitu terus nongko no sopo si mimpin aku yang pegel mahal kiam nang sampai 3 jam setengah tuh wow kole-kole dikiopo ini lamongan lor gak suwe lamongan gitu suwi nih kamu pakat ayo rungo no lamongan gitu ini mahal kiam tengah-tengah kondangan ojo suwe-suwe muda dengkule linu dengkulku istuwa wis linu. Iya dengkul sampean kaya bal-balan tambah suwi tambah sehat iku maksudnya kegitulah semuanya permintu ailahu mau kari ke ngerampung no Kanjeng Nabi mintu ai songo dungone Kanjeng Nabi lahu mare iku tambah sobi waktu sam watas miyatihi mintu ai watas miyatihi lan apa kamar jenengi gulam ya kamar jenengi sobi jenengi sobi wayu bali sururo ahli lan nyempurna no Kanjeng Nabi sururo ahli ing bungai keluargane sobi wis keluargane bocah cilik seneng muka didungak no disebuli pak begitulah gamane fi gara-gara apa doai ya doai kutidungakno li alaya raw innahu ta'adza bi bauli li alaya raw supaya ora ningali sapa ahlu innahu sak temene Kanjeng Nabi ta'adza iku tampa lara sapa Kanjeng Nabi bi bauli tab uyahe sobi kata masuwe kok gendonge padahal nguyoh racak-racak nek pakeane Kanjeng Nabi
supaya katoke lho kanjen gak gelo gara-gara diuyu ibu cah cilik sing digendong. Lho ngene-ngene iki kudu ditata temenan. Wa idzan sarafu nalikane buyaran rampu sapa ahlu ya. Oh salamu kemasuk kanjen Nabi sawai pakaiane kanjen Nabi badau. Ai ba'dal insyirah ba'dal sorfu ba'dal insyirahu ya ini buyar kabeh kanya ini baru wakilnya diumbah biar banyak angel ca sausi buyar kabeh mau aku ini ngerono wong duwe anak dijak sowan kanya Nabi digendong diuyoi kanya Nabi wa minna ayyakuna maka padha minda wis tengah saking hukukul muslim tugas-tugas sampean kabeh ayakuna utayen to ana sapa wong ya wong muslim ya wong ya maka fatil khalqi sartane sekabehaning menungso ngono bae mustamsirone iku bunga ini saman kumpul bocah akeh ya wong akeh katoke bunga aja metotok ae mematane mendelik ae aja iki kumpul-kumpul saman nata kudu rapat bunga katoke bunga diwasi wong akeh tolikal wasikan ajir praupane ajir raine ya praupane sing ajir kaya kemeng sameng sem profikon welas asih iso jangono nek peruk-peruk kanca-kancane ramah tamah ajir welas asih kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi ngendika ca ata deruna alaman hurrimatina kepedoman iki lho ata deruna ana ta weruh sira kabeh alaman ing atase wong hurrimat kang den haramno anaro neraka. Ayo roh sampean wong sing haram mlebu neraka. Wong sing gak bakal mlebu neraka ku sapa? Lanang ta wedok ayo badhe. Kalu ngendika para sahabat Allahu ta'ala Allah. Wong rasulan utusane Allah iku alamu langkung ngerti kirangan ge kanjeng Nabi jenengan. Kali Gusti Allah sing langkung ngertos sapa kanjeng Nabi sing gak bakal mlebu neraka. Kala Rasulullah ki wajib apal maneh wong sing gak bakal mlebu neraka aku tak apal lagi ya mulai aku biyen ala layyinil hayyinis sahilil qoribi aku seneng 20 tahun apal iki wong sing gak bakal mlebu neraka wit apal lho ya al layyin hayyin sahil qorib layyinil hayyinis sahilil qoribi sapa iku lho maknane padha memawau ala layyini ing atase wong kang lemah lembut ya. Al hayyini kang gampangan wong sing omongane lemah lembut gampangan gampang gak ngersulonan layyinil hayyini asahli padha bae asahli kang agawe gampang nek kapan apa-apa gawe gampang alqorib kang parek alqorib parek marang kekeluargaan marek mbek sampeyan ramah tamah sopan bagaimana lemah lembut gampang nek dijak hubungan ala layyinil hayyinis sahliu gampangan qorib menyanak marek terus mbek sampeyan lho iki lho calone penduduk swarga sing haram mlebu neraka layyinil hayyinis sahlil qorib diartine dhewe gampangane wong sing ramah tamah gampangan sembarang kalire lha nek diwalik wong sing lho haram mlebu swarga sapa ya wong sing kereng bacaan misoan ngamplengan ya rungono madura iki wong ngamplengan bacaan nyodokan apa-apa ya ku calon rokok gak bakal mlebu swarga qala Abu Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha sak temene Gusti Allah ku yuhibu seneng sapa Allah
sahla ing wong kang gampangan. Gusti Allah seneng banget nek ana wong sing gampangan, urusan-urusane gampang, aja sok mempersulit urusan. Atolik wajhi kang ajir praupane. Praupane ajir sing nemeng sameng sem gak metotok. Lho. Bagaimana iso kira-kira? Lah, ceritane gampangane kasarane. Wakola mbadu ngendiko setengah yang ulama mana ya Rasulullah no sohabat takon wahai utusan Allah dulah mungkin nuduhakan jenani ing-ing sun ala amalin ing atasi kelakuan-kelakuan yudhikhil kang lebokaken amalni ing kula aljannata ing swarga. Kanjeng Nabi kula sampean ulangi kelakuan apa sing paling dadekno sarana kula mlebu swarga. Faqala Rasulullah kanjeng Nabi ngendika inna min mujibatil maghfirah badlus salam wa husnul inna min mujibah sak temene iku setengah sange mujibatil maghfirah kang majibaken pengapurane Allah. Wis pokoke sampean mesti oleh pengapurane Allah sampai wajib nek diwani mujiban majibaken. Mujiban nekakaken ya kene. Kelakuan sing paling iso nekakno pengapurane Gusti Allah sing gak ono tandingane apa cah? Sembahyang bukan, poso bukan, lagu dadaan. Inna min mujibati badlus salam utawi apa ngucapno salam sing seneng assalamu alaikum nek petuk kancane assalamu alaikum nek wa husnul kalam bagus sing omongan omongane sing ramah tamah sing apik aja petetotak petotok lho mundak dadi wong sing kereng. Wong kereng rokok panggonane. Wis entek ganti sisine. Dami zanut nordi wada ehadal mizan utawi ikilah pertimbangan mizan itu coba aja angin iki iki ilmu perbintangan jagani gawe raja iku mizanut nordi pertimbangannya nolak ini ono gawe raja kangun nolak mungsoh. Pada arah tanah di kane ngawur wisirahu ing mizana tardi ini saya ngerti oh iki raja kanggo nolak mungsuh wa arah talan ngawur wisapa sira nuzulahu ing temurune temurune apa nakono tardu ya nolak mizana tardi kene wah iki mungsuh ampe tekoi. Fi ayi waktu yang jam dini waktu kira-kira yang mene cocok sing roh sampean kana mongkono pemizanu terdi wa hurufu lan huruf-hurufi mizanu terdi ku cara ini rajai kau yang ini arba'una niku tis un manohaen tis'ah mim alif tak ya nun apa mi ataini tapi di aja diwaca sah ono ditulis rajae raja angka-angka ada dua ta hitungane hurufu diitung ku ono 10 harfan 16 harfan 16 huruf niki digawe wadahe raja. Wa adada te ong it apa ongko-ongko hitungan-hitungane
hurufu iku ana pira iki 1279 wayudha volan den kumpulno la maring 1279 mau mizanul jalbi apa timbangane kanggo narik donga mizan kanggo narik almutaqaddam kang den dhisikno campuri bicara Jawa langsung didungani dungu kanggo narik wa amar riyahul arba'a ana wetahe pirang-pirang angin kang papat maceme angin papat angin iso nekakno macem-macem pada mongko utawi ikilah mizan iku mizan wa timbangane riyahul arba'a ono angin barat, ono angin timur, ono angin ngompokan lor, atau kidul mizanuha mi ataini mem alif tak yaknun rongatus ditulis arsun sepuluh asrun sepuluh kok arsun, asrun sepuluh piye gak kena diwoco hak alif hak dal sakwem alif nun wah woco dewe ya hak ada dua utai itungane riyahul arba'ah ikono songolas wayudhofu lan den kumpulo lahu maring dikumpulo maring ada dua ngopo mizanul jalbi pertimbangannya kanggo narik ngono dungo kanggo nekakno narik tek ngono mana iki yang kanggo kene cocok ya ngopo wama ihdor lukus anapotaya nekakno lukus binat we kewan-kewan kesit termasuk nekakno iwak supaya jaringnya alongan ngono dungo ini kanggo nekakno kewan-kewan carane fatu di mongko ngumpulno sira ilaya maring alwo khusyo mizana tordi ing tungo mizane timbangane atordi nolak wa mizanul hawa timbangane hawam rojo kaya rojo kaya tudif tasawwura mizan tasawwura mizan ing apa wis tenemune tinemune ing timbangan-timbangan wa takhuta ngalapo sira adada hurufe angka-angkane itungane kene huruf-hurufe mizan tok nyeleo sira biha ana ing huruf wau ada huruf ya maeng keterangan takut sama kang disi opo maha kata kau ingin jadi ini kau ingin ini homsun homsatun yego sitatun a ahadun arbauna wis ditoto dhewe jumlah tua utai jumlah huruf iku no 16 wa ada utai ongko-ongkone huruf iku no 1516 wa ikhtora dan nekak-nekakno nekak-nekakno huruf iku kena huruf ya iku kama kaya keterangan takut dan mekang disi apa ditoto sampai ku tadi wadah itu wa amma mizanu dawa bil bakhari iku tatanane atau timbangane kewan-kewan kang ono segoro bagaimana cara kaya nekakno iwak rajai kaya apa
Fahuwa utawi mizanu dhawabul bakhri ku arba'at sitah ahada ahadun salasun salasuna samaniyah mi'atun mi'ataini mim alif tak yaknun mi'ataini ini di total adadu utawi ongkone mizanu mizan dhawabul bakhri ya mizan ono 42 wa awalu a'dadil huruf te kawitane itungane huruf mafhuma ku den ngerteni wa mizanut tuyur utahe mizane pertimbangane pira-pira manuk-manuk tudifu ilaihi ngumpulno sira ilahi marang mizanut tuyur ngumpulno maing barang sita kang karep sira ditata dhewe cah min khairin kanggo kebagusan wasyar kanggo kaelekan wa tukhrit lan ngetokno sira minal adat sangka angka-angka aladira karena kang rano ing sunda ing adat mahori cak enggun enggun metune adat bocarane kaya apa misalu utawi contone tahrid yo tukhrid tahrid kodho ae carane ngetokno iku mukhrid mukhrijul asyar ngetokno angka 10 min asyarah sangka angka 10 watis angka 9 min tis'ah ana tae padha 9 ni hakadha kaya mengkono ditata dhewe wa idza arata nalikane ngarepno sira anta lama yen to ngawuri sira makhrajal unsur enggon metune pira-pira tatanan-tatanan anari kang bangsa geni ana huruf nariyah huruf sing panas geni alati wa kautai unsur nari alati wa iku min songko sewu satu selawi ira arota narikane ngarepno sira al amale meraktekno bihi ing unsurun nari dure ya li ayi amir makron dindining perkara tak kudu ngalap sapa sira makhori cak enggon metune makhori cak enggon metune ga ana rujuke ya nek ana tulisane nariyah wa anti pelan ngumpul lo siro ilami zani ayya amal maring timbangan dan dindin yang kelakuan karena ono apa amal wahakada lani wakaya mengkono adif dikumpul lo kumpul lo kumpul lo mang carane jami'ul adat sekabayani bera-bera ongko-ongko fi jami'ul amal dalam sekabayani bera-bera praktek-praktek wa amal anasir atau buta unsur-unsur al arba kang papat unsur coro jowo ya tatanan-tatanan kang papat fa inna kula unsurin saat terus kabiarin tatanan minda songo arba ikuli arba itu rojin kanggo papat biro-biro tingkatan-tingkatan wa kulu taruh jatuh sahabatnya tingkatan-tingkatan minda semua arba'ah ikulah kedua darojat mizanu tadi taruh timbangan-timbangan kita atau dewi fa'ama unsurun ma'ana potai
tatanan-tatanan banyu fawate unsur ma iku min khamsi durajin 95 pira-pira derajat wahadi utawi kala khamsu durajin iku mawazin wa timbangan-timbangane ail huruf apa huruf kebagi al awat kang kawitan wa iku utawi awal iku anar huruf nariyah huruf bangsa geni panas kering atero jatuh al-uhla utai tingkatan kang pertama iku narun geni mustaqotun kang den urupaken opsud mbepero siro hurufai huruf-hurufe narun mustaqot ma ikono walulikur harfan walulikur huruf wa adatir huruf utai piro-piro itungan-itungani huruf telungew sangatus swida songo antara jatuh sana tadi ingatan kedua iku narun geni takulu watasrobu makang mangan openar lan ngombe openar ono geni somangan so ngombe geni apa ya wa huruf wa te huruf hurufe sania ono jumlah swida 6 huruf wa adata te ongko-ongko ni sania ono 539 wa amma mawazinu wes terus no gak mari-mari wabillahi taufiq wal hidayah wa ridwan wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.